Iya. Wis. Dak. Apa? Kandhane iki apa mau tenan ora bayu ngrocok rene kabeh. Aketake amunyuke. Wis. Wes. Iki ketek ora tau main pajak iki. Man, ketoke ngono. Terutama Tomo iku lho sing marah-marah. Wah, iku nek kowe edan donya temenan. Temenan sedina ping 3 ping 4 lho iku. Manten anyar kok ditinggal Kanggane ae. kanggo mbok ora nek ora kanggo kena genuk iki lho. Wong aku gelem aku. Ngono iki ya sarep dosa ngono iki. Kandhane dosa Wadepe wong atuhe ora arisan ngono kok. Kandhane yo serewang jan. Cilik kabeh. Penontonnya ada 2 juta jiwa iki. Wong edan. Kok 2 juta iki Kene to. 1 juta kono 1 juta. Jero kae 2 juta nisan ngono. Lho itu hitungan duit iki. Ora sing delok iki lho. Alhamdulillah diparingi gerimis. Hujan bukan suatu halangan. Hujan adalah dekorasi alam, ora kena dijaluk lan ora kena diselaki. Heeh. Seperti udan iki nggawa rezeki tong. rezeki kanggo Bapak Fatkur Rohman. Nah, karoan Ibu Nur Hayati. Nur Kia. Iku singkatan. Sebener sing ndi? Wah, nek iki dina keluarga besar Ibu Nur Kia ngirit. Kok iso? Ceratake dhewe, Heeh. panggunge dhewe. Sone dhewe. Sone dhewe. Wah, Sing rias kok
kok ora dirias nisan ngono lho. Sing ndi iku lagi do rewang ngono sing dirias Lho, bakale. cilik-cilik iki Cilik piye tuwekan ngono cilik. dudu tuwek. Apa? Jek bocah wong urung untune urung pepak ngono kok iso. Aja mbok nyek terus datem tahu engko. Ora. Apa sing gawe kopi mbok sapa? Piye? Alah wan nyepe polan jejeb kok. Kandhane yo. Iku kopi seglintir. Heeh. Banyune kebak sak moro. Kandhane kok Wernane mlah ireng apa? coklat. Kandhane. Polah. Aku kopi teko. Aku ndok jobo, aku mlebu lho kopi kok entek. Kok iso? Ora tau man kopi belas aku. Ngicipi pisane kok ya kemlenying kabeh. Kowe metu-metu bayaranmu piro iki kok? Hah? Kowe iku lho. 1000 aja. Kawet mau metu-metu koyo Aku ape ora metu piye tak empet engko nek irungku buntet aku. Ndi ta? Nah, isih mentul. Isih ndagel, isih jaran. Sik to. Isih dadi dulur papat lho ya Allah Gusti. Jane bagianku iki mau mek sitok. Kok iso? Gara-gara kethek kae. Oh, kok arane ketek karo kancane dhewe kok. Ora kancaku kancamlan iku. Wong kok senengane nesunan. Ya mo. Rawuh wonten ing dalemipun Bapak Fatkur Rohman. Heeh. Tak artekno ya. Apa? Iki tak artekno sing apik iki nek Fat Bapak. iki patayat. Tak artekno. Iki nek Bapak Rohman iki ora nambahi aku wis bangeten no. Tak apik-apik iki soalnya. Apik-apikno to. Iki mau aku sinau ket mau lho. Lho, menan apa ora? Nama Fatur Rohman. Fatur Roman. Jenis kelamin laki-laki. Banci apa sih kok ada banci kok. Wong Wis kok ora seneng lanang kok takok nesunan. terus kowe. Jenis kelamin laki-laki diambil dalam bahasa Islami. Apa iku? Fatur Rohman kuwi bersemangat, berpengetahuan, Semangat aku diterata. keindahan. Mula ngono Bapak Rohman iki semangat anggone nyambut gawe. Sing kandha indah sapa? Nek wong keindah. Loh, nek keindahan Heeh. iku mesti wonge putih ganteng iki. Wonge piye? Lho, wonge piye? Ireng. Endi wonge? Iki kalau udut kebal kebul. Nggo rokok ya ora mung bagai aku to, Pak. Kowe tak dongakno apik-apik iki mau lho keindahan bersemangat. Ora ana indahe blas. Jelas to. Walah, wis rambute nyurek wireng. Oh, diteraneni udut dhewe. Wah kok iso Iku tas isine mbok apa? nganu resi Bang Mekar, Bro. Umume tas iki ATM, ATM. saldo luwean. Saldo luwe-luwean. Tabungan duit kok tas. Ya mestine ya tabungan ada wong duwe usaha, wirausaha iki apik lho, Tong. Heeh. Apa anu organizer wedding. Apa iku? Iku ora organizer mleding ku lho. Wedding arep mleding. Wedding ya apa ya? Sing nganggo kemanten ku lho, mua-mua iku lho. Hah? Mua. Sing Rias pengantin dak seneng. make up. Lah ya mua. Make up kok mua. Goblok lho kowe lho. Apa, Nduk? Hah? Ya bu mua bu nggih. Oh, mua kok. Mua ya apa? Sing anu kemanten iku lho. Ayo iku rias iku. Lah ya jenenge iku. Make up. Make up. Jaro-jaro iku kawe dhek iki ngentahi terus kok. Edan dunya edan dunya. Dandane sesuai kaya Syekh Kiting edan dunya. Landane sedina main ping papat ku apa Lah mau kunting. bojone ora tau di. Wis kelengak-kelengi ape mbok suluri kuwe. Mati ya. Iku mau Bapak Fatur Rohman. Heeh. Iki Ibu Nur Hayati padha wae. Tak artekno ndi Ibu Nur Nur Hayati. Iku lho, Bang Kembang kae lho. Nur. Nur untung bosok kancam apa piye kok Nur? Ayo jenenge sapa? Nur Kayati. Lah ya aku ndang Nur ora bener ah. Bawa ibu lebu. Ibu kono urung tuwek kok ibu jeneng ngono kok. Ya wis. Ibu Nur Hayati. Heeh. Nur diambil dalam bahasa Islami cahaya. Cahaya. Hayat adalah kehidupan, hidup. Wis kandha mati sop. Iku mau Fatur Rohman Sing kandha mati sapa? utama kae lho. Adine Rumadi ya padha ae kok. Nur Kayati ya. Ah. Ibaratnya Nur Kayati diambil dalam bahasa Islami kuwi. Islami. Cahaya kehidupan. Bagai sang surya menyinari. Wapuk. Ono lagune anak-anak ngono kok. Iku ora anak-anak kok. Apa? Wapuk anake loro ngono. Nur Hayati iku mau cahaya kehidupan. Mula ngono Ibu Nur Hayati iku mencahayani keluargane. Keluargane. Keluargane terutama anak lan bojo. Heeh.
dina iki nekakno rampok-rampok. Pancen rampok kok. Lho ngene iki lho, Tong. Nggih. Kirane kok rombongan iki muleh. Muleh. Asline ya rada batin. Lah kok iso? Alhamdulillah rampoke do muleh ya ngono. Hah? Termasuk kue barang ngono. Oh aku ora rampok kok aku mau ora mangan. Majurene lho. Mas iki batune entek apa? Sinyale iku. Sik ben diganti batu sik. Ancen ngene iki Bu, jenenge sinyo iki nek omong ora ngalor ora ngidul. Ngene iku enak sing rewang lho Bu, nak ndani. Trimo lungguh ngono bayaran to 50 iku delok ta. Nggih Bu. Mboten dibayar. Tong, Piye? ngerti klambine apa ora tulisane? Apa? Wong liya ngerti apa ya ora roh ayu. Ora roh ha. Urip-uripem dhewe kok wong liya ngerti apa? Sing ngerti kowe dhewe. Walah. Wong liya ngerti apa? Wong ancen saiki wong tuwa lucu-lucu kok. Piye? Ayo. Ana neh. Rinso. Pakanane rinso ketoke ya. Lah iya kandhane ya. Luar biasa donga didonga kagem keluarga besar Bapak Rohman langsung Ibu Nurkia. Nurkia ya no artine. Nur iki cahaya. Nek kia kiamat. Lah apa kiai apa? Katok I. Iman terus nek A. Lho ora nggo S iku ora. Ora as. Mikir lho Ciko. Mugi-mugi keluarga besar Bapak Fatur Rohman langsung Ibu Nur Hayati anggenipun gadah hajat ngitanaken putranipun mugi-mugi tansah pinaring karo wilujeng selamat raja kalih Amin. Allah. Amin. Cedak marang rezeki adoh saka binaine. Amin. Ingkang putra ingkang dipun ruwat kedona kedini mugi-mugi ilang sengkalane. Amin. Rezekine teko. Amin. Sehate ya teko. Amin. Ngono. Masyarakat kene karo Masyarakat Terban. Desa Terban dadi desa sing baldatun thaibatun warafun ghafur. Apa iku? Murah sandang, murah pangan, gemah ripalo jenawe dadi desa tata titi tentrem raharja. Amin. Sing bikitan adik Frendi Pratama. Muga-muga cepet waras dadi putra ingkang saleh. Amin. Migunani marang nusulan bangsa iso mendhem jero mikul dhuwur derajate wong tuwa sak lorone.